Al-hikayatu tawi cerita Ar-rabi'atu kang kaping 4 wal isruna lan 20 iku fil hifdi ing dalem ngreksa dalam reksa lil awqati maring pira-pira wektu anil habibaini saking habib loro Tahirin ya rupane Habib Tahir wa Abdillah lan Habib Abdillah Ibnayil Habib bil Husain bin Tahir kang dadi putra lorone Habib Husain bin Tahir. Apa ana sak temene Habibaini? Apa ana huma sak temene Habibaini? Iku kana ana sapa Habibaini? Iku kana ana sapa Habibaini? Fi ibtidai talabiha ing dalem kawitane goleke Habibaini. Fi ibtidai talabi ma ing dalem kawitane goleke Habibaini al ilma ing ilmu iku syadidayil hifdi kang banget karone ngreksa iku sadidayil hifdi kang banget karone ngreksa lil aqati maring pira-pira wektu wal anfasi lan pira-pira ambekan hatta inauma sehingga sak temene Habibaini iku kana ana sapa Habibaini iku ida arada ing dalem nalikane ngarepake tanawala amin ing merkoleh panganan asyarapin utawa ombenan sapa haduma salah sijine Habibaini yastahilu hale ketunggul bidzalika kalawan matumi kalawan mengkono panganan au masrubi utawa ombenan wal akharu tawi kang liya iku yasmi'u aweh ngrungu sapa akhir hu ing ahaduhuma al ilma ing ilmu bil qiraati kelawan maca wal mudzakarati lan ngeling-eling faida para mongko ing dalem nalikane rampung sapa ahaduma
min akli saking mangane ahaduma min akli saking mangane ahaduma asyurbi utawa ngombene ahaduma asyurbi utawa ngombene ahaduma akhoda mongko ngalap alkitab ing kitab sapa lahar wong liya liyasmi'a supaya aweh ngrungu sapa ahor akhahu ing sedulure ahor halastigolihi ing dalem tingkae ketunggule akhahu halastigolihi ing dalem tingkae ketunggule akhahu bitoami kelawan panganane akhahu au syarabi utawa ombenane akhahu al-hikayatu tawi cerita al-khamisatu kang kaping 5 wal isruna lan 20 iku fi ta'dhimil ilmi ing dalem ngagungake ilmu Qatima teko sapa Harun ar-Rasyid Harun ar-Rasyid al-Madinah ing Madinah wa kana lan ana apa kelakuan iku kot balago temen wis tumeka hu ing Harun apa ana Malik bin Anas sak temene Imam Malik bin Anas apa ana Malik bin Anas sak temene Imam Malik bin Anas iku ing dalem sandinge Malik al-Muwatta utawi kitab Muwatta yaqra'u kang maca sapa Malik ing al-Muwatta ala nase ngatasé menungso fawaja mongko madhep sapa Harun ilaihi maring Malik al-Barmaki nama orang al-Barmaki faqala nuli ngucap sapa Harun Iqra maca sapa sira ukri macakna sapa sira hu ing Malik assalama ing salam wa qul lan maca sapa sira lan ngucap sapa sira lahu maring Malik yahmilu nggawa sapa Malik ilaya maring ingsun alkitab ing kitab Muwatta fayaqra'u mongko macake sapa Malik hu ing Muwatta ala yang ngatasi ingsun fa'ata mongko sowan hu ing Malik sapa al-Barmaki
Faqala nuli ngendika sapa Malik. Faqala nuli ngendika sapa Malik lahu maring Al-Barmaqi. Lahu maring Al-Barmaqi. Okrik macana sira. Okrik macana sira ing Harun. Ing Harun assalama ing salam. Wa kulan ngucap sira. Wa kulan ngucap sira lahu maring Harun. Lahu maring Harun al ilmu utawi ilmu. Al ilmu utawi ilmu iku yuzaru diziarahi apa ilmu. Al ilmu utawi ilmu iku yuzaru diziarahi apa ilmu. Wala yazuru lan ora ziarah apa ilmu. Wala yazuru lan ora ziarah apa ilmu. Wa inal ilma lan sak temene ilmu. Wa inal ilma lan sak temene ilmu iku yuta ditengkake. Apa ilmu? Iku yuta ditekani apa ilmu? Iku yuta ditekani apa ilmu walayati lan ora nekani apa ilmu. Walayati lan ora nekani apa ilmu. Bismillahirrahmanirrahim. Hikayat yang ke-24. Menerangkan tentang menjaga waktu pas sampean ngaji. Jadi ceritanya ada dua Habib, yaitu Habib Thohir dan Habib Abdullah. Itu ketika mondok sangat-sangat menjaga waktunya. Bahkan diceritakan nek pas wayah mangan, salah sijine mangan, salah sijine mocoke kitab. Ben apa? Ben apa? Ben tidak terbuang waktu sia-sia kanggo mangan. Lek kanggo mangan tok, sampean mangan 10 menit kan berarti artinya terbuang waktu untuk makan 10 menit. Tidak ada asupan ilmune kan. Lah kuwi ditirakati diakali karo Habib Thohir karo Habib Abdullah. Lek salah sijine mangan, salah sijine mocoke kitab. Ben tetap ketika makan tetap punya asupan ilmu. Paham ora? Saman bareng kaya ngono ora? Mboten. Ayo dimanfaatkanlah waktune sampean lah. Sampean mondok sak suwe-suwene kan pirang tahun? Paling 3 tahun nek bar iki sampean boyong ora mondok meneh. Kalau sing mondok meneh paling piro? 10 tahun, 15 tahun. Dibandingke waktune sampean ora ning pondok iku jauh lebih sedikit waktune sampean ning pondok. Makanya dimanfaatkan. Lek biyen jamanku ning pondok iki ana sing wayah masak. Biyen kan masake ning pawon kan, isih nganggo pawon masake biyen. Wayah masak ngono iki mbek ngapalke. Dadi segone mateng dhek apal 5 bed. Ngono kan lumayan kan. Wayah antri ngising misale mbiyen wis-wisine 3 totok. Bocahe 70-an, Bang. Bodene Patebon. Wayah antri ngising ngono kabeh ngapalke. Ben tidak terbuang waktu. Lelek cah kene kan ora. Tak kon ngapalke wae munine ra ana wektu. Lha wektune sampean tak nggih apa? Ngubahi. Wis ngubahi tok. Ngubahi apa? Ora elok. Lah kan ning jaba. Antri, dalam keadaan antri. Ora. Udah begini. Lah iku cara memanfaatkan waktu. Ben waktune sampean ora entek. Engko sampean lek pas mlaku perjalanan dari sini ke masjid kae kabeh ngapalke kan iso kan. Iku mesti ana sing urung rampung juz amma. Ana ora? 3 tahun urung rampung juz amma. Waktune nggih apa wae kowe. Mangan turu tok onone. Wae juz amma kan sediluk wis rampung urung ben. Wis rampung urung wae, urung mesti. Oh. Hah? Lah sampean juz amma kan sithik sih. Juz amma kan sithik sih. Setahun wae nyadak wae lek bener-bener sampean temenanan. Masalah sampean tak temenanan kok. Kowe. Bismillahirrahmanirrahim. Hikayat yang ke-25 dalam mengagungkan ilmu.
Iki ceritane Harun Ar-Rasyid. Harun Ar-Rasyid meneh. Harun Ar-Rasyid ki sapa? Salah satu khalifah Abbasiyah. Bukan Umayyah, Abbasiyah. Harun Ar-Rasyid ki wis ganti kekhalifahan Abbasiyah wesan. Dulu ada ulama yang namanya Imam Malik bin Anas. Imam Malik bin Anas itu gurunya Imam Syafi'i. Gurunya Imam Syafi'i, Imam Malik punya kitab namanya Kitab Al-Muwatta. Iku pas ngaji sing ngrungokke akeh. Pas Imam Malik ngaji sing ngrungokke akeh. Lah Harun Ar-Rasyid ku kepengin melu ngaji Al-Muwatta. Tapi ngajine ning nggon omahe deknen ora pengen mondok, ora pengen ning daleme Imam Malik tapi pengen Imam Malik sing ning nggon sing kon teko ning nggon istanae deknen. Iki carane seorang penguasa pengen ngaji mbek kiai tapi wegah teko ning daleme kiai. Geleme piye? Geleme kiyaine sing teko ning sing diundang ning nggon kantore utawa ning diundang ning nggon istanae utawa diundang ning nggon omahe raja. Lah jawabane Imam Malik piye? Jawabane Imam Malik al ilmu yuzaru wala yazuru. Jenenge ilmu kuwi diziarahi. Maksudnya diziarahi apa? Ditekani, dikunjungi. Ora ilmune sing ziarah. Maksudnya bagaimana? Lek sampean meh belajar yo sampean sing teko ning nggon panggonan ilmu, ora ilmune sing kon teko ning nggon sampeyan. Wa inal ilma yu'ta wala ya'ti. Ilmu kuwi ditekani, ora ilmune sing nekani. Makane sampean mondok kan wis bener kan? Sing ora bener kuwi lek ana kuwi lho model wong kota-kota kuwi lho, ngelesi. Nggih, mbiyen kanca-kancaku do ngelesi. Di modele kancaku sing teko ning nggon omahe dheke mulang anake. Ora anake sing ning nggon TPQ ngono ki ora, anake sing dikeke ning pondoke ki ora, tapi gurune sing teko ning nggon omahe. Akibate apa akibate? Wah, ra karuan. Jare kancaku kapok ngelesi. Akibate ra karuan. Mergane apa? Cah cilik lek ning omahe dhewe kuwi mesti sakarepe dhewe. Ya apa ora? Sampeyan lek ning omahe dhewe mesti sakarepe dhewe, wong pondoke sakarepe dhewe. Jajal sampeyan ning omah kan luwih-luwih sakarepe dhewe kan. Makanya tidak kondusif. Makanya sing bener yo lek sampean bener-bener pengen ngaji yo ning nekane ning sumbere ilmu, aja gurune sing ditekake. Iku mesti ora efektif mesti. Bismillahirrahmanirrahim, lanjut berak iki ngono jam 10. Lho sampean lek ora lanjut yo berarti katame suwe ra. Hah? Jadi Pak apa? Tambah. Lah sampean kesuwen yo katame suwe ngono. Berarti sik ana 2 dina meneh. Wa lampis.